Ngono kok cangkeme bebret. Nek mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Yo, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ha iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya, iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora ndronis. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora. Tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aketno dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lah. Ha iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kaya ming ora tekan ming disaine. Kok cewek. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono kok cangkeme bebret. Mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu.